wong dhuwur-dhuwur. Napa sampeyan mboten mikir anane banjir, anane prahara, alas kayu gede-gede digunduli karo punggawa-punggawa Jenggara. Niku digagrak karo wong Jenggara. Kula sing ora trima. Kula mbelani kawula. Kuwi kalbu kowe sing resiki alas. Sing babati alas ya kowe. Sing adol bumi ya kowe. Untuk saiki nyangake para kawula. Anane dadi banjir bandang, akeh para pangorbanan. Kuwi mergo saka trikahmu. Nggonmu ora mikir marang para kawula ing Jenggara Pura. Yen kowe mikir para kawula Jenggara Pura, mesti bakal loyo kepenak uripe. Sing godho niku kula napa sampeyan? Kowe. Ayo sampeyan gore kayu gundule gunung supaya gunung niku ajur dadi datar kena dienggo gawe omah para kawula sing jembar ora ning padha ngontrak nyewa mesake utek-utek pimpinan ngerti mboten. Ayo kowe nggori wit-witan ben supaya datar supaya apik ning nyatane ora mbok nguripi para kawula sing padha sungsaya uripe. Saiki kasunyatane sareng omahe para kawula kae isih gedhek tembelan. Isih ana sing omahe doyong durung bisa jedeg. Ning omahmu wis magrong sungsun 7. Ha nggih, isih ndedone. Kuburane akeh. Lho kok karane para kawula. Kawula omah gedhek dobolok aku pamrih kula uripe ben waras. Kok waras? Wis, mergo kena angin. Walah. Nek ora sraboten awak kurang kena angin, kurang kena soroting srengenge, wong niku do geren, wong niku do ora waras. Kula kepengin kawulku waras. Omah gedhek wae malah luwih sehat, luwih waras. Lamun ora babu, nyatane ora kaya ngono. Dimas, kula kowe tak wenehi ngerti. Akeh para kawula kuwi ngepenginake pepundengan pengalomane wis sing bisa gawe gawe senenge para kawula supaya kabeh padha werata kecukupan kuwi para kawula ing Jenggara Pura. Nek ana bupati utawa ratu sing kaya kowe kuwi bakal nyilakae para kawula ora bakal takon dipilih meneh. Iya kan kuwi ndak sing kaya iki kleru luput. Ayo kleru cepet kleru. Yen kleru luput, kula ora ono besene. Kula ora ono gunane urip ning donya. Aku kok bunuh diri. Anak mati po. Ora ono gunane. Kula dadi adipati sing ora iso ngayomi kawula. Ora iso gawe omah apike para kawula. Kula gawe sing sarane kawula. Saiki takono wong sakmene iki, kawula ing Jenggara Pura. Kowe iki wong apik apa wong elek? Aku tak tenteni radane gaya. Radane. Kula niki wong apik kok wong elek. Kula niki sae yo mawon. Tiang semanten iki jujur kabeh. Mun nek ana muni sing apik mesti padha ngrono sik. Kok iki ngoten lho. Piye? Katene bangklore ora ana gunane kok. Kulo mang pateni. Aja. Kulo mang pateni mawon, Mas. Apa nek wis mati nganggo pusakane dhewe rampung perkarane. Perkara rampung ya luweh, ora ya luweh. Sing penting mripat kula ngerteni kahanan. Dimas Bupati, kula wong mati iki jaring para pinteran para winasis. Kuwi dipirang 3 perkara. 1 Pati Pataka, 2 Pati Patitis, 3 Pati Sampurna. Kan tegese Pati Sampurna kuwi patine para pinter, para pendhita utawa wiku sing ngerti sak durunge ngarah. Kuwi Patitis. Pati Sampurna kuwi patine Senopati Agung sing maju ana papan perangan. Gugul ana nadyan palagan.
asmane gandane ngaruh kuwi tegese Pati Sampurna. Sampurna mbelani bumi Pati. Teng pungkasan kaping 3 Pati Pataka. Ya kaya Pati kuwi. Pati wong sing nganut-ungu utawa bunuh diri. Kuwi Pati Pataka. Monggo sukmamu ora bakal tinapa dening ngersane Gusti Allah. Sukmamu bakal ngambrang. Yen mlebu nang kayu ya dikayu sangat, yen nemplung nang watu ya diwatu sing gawat. Selawase ora bakal dipangapura dosa sing gedhe nggih. Niku sing kula goleki. Nek kula mati Pataka, sukma kula, roh kula, nyawa kula ora iso bali ning sing paling sukma, kula dadi penghuni bumi. Kula dadi jemeh, kula dadi setan, kula sing dadi pimpinan ning Parangkusumo. Kula sing mengaruhi wong-wong sing do tirakat, sing pamite karo bojone mangkat tirakat, ajeng kula bujuki sing ala-ala supaya padha ngeloni randha tuwa randha. Lah wong sing mbok bujuki kuwi rak wong sing ora duwe iman. Nek wong sing duwe iman ora bakal takon. Mergo wong bisa milih ing antaraning tumindak elek karo tumindak ala. Lho wong padha-padha wong urip. Ana sing apik, ana sing elek. Lho kok milih sing elek? Kuwi rak kene to. Mestine dhewe milih sing apik, dalan sing bener, ora bakal ngerjangkaran sekarepe dhewe. Kanasku menggong Haryo Mundung ampun kelentu tampi. Kula mboten teges milih ingkang awon menika babar pisan mboten. Namung pangandikanipun para sepuh urip sing jumbo lair lan batine. Kula menika njumbuhaken lair lan batin kula. Ya ngono cocok. Tegese nek rupane ala tekone ala niku cocok lair batin. Kuwi yang tak upamakake, tak pindhakake pewayangan. Kuwi kandrane kaya Patih Sengkuni. Betul. Patih Sengkuni. Patih Sengkuni kae pangen duwe kalungguhan. Kudune bisa nata kawula, bisa ngayomi kawula. Ning merga ora becik lakone. Ndombani ngujuk-ujuki Ratu Gustine Duryudana sing saengga merangi Pandhawa. Nggih. Dadi perang sing gedhe rampung lan kabeh para Kurawa padha tumekaning pati. Merga sapa tumindake Patih Sengkuni. Ngene, Patih Sengkuni. Kuwi tak kandhani ya. Wonten jauh. Ora becek. Ora guyon. Wong niku Patih Sengkuni kok diklerokke. Patih Sengkuni niku matine bareng karo ratune, nggih lho. Tegese sing kula pundi-pundi niku ratu. Kula ketokne bekti karo ratu. Kok Sengkuni niku le mati kari dhewe. Tegese dawa umure. Awet urip. Kula ngarep berkah Sengkuni ben awet urip. Apa kowe kepengin urip dhewe? Tanpa ruang, tanpa kanca. Ben umurmu dawa nganti umur 200 taun ning urip dhewe gelem. Nek urip dhewe sing ngopeni nek kula sing nganggo. Lebih. Sak menika panjenengan kersa mateni kula napa mboten? Aku iki kudu bakal menungso kok. Aku ora wong sing mateni, tukang mateni wong. Ning aku ning Ndolopuro kuwi kalungganku tumenggung. Sing wajibe nata cara kawula njaga katentemaning praja ing Ndolopuro. Ampun tumenggung Kang Mas kedah mindah dados patih. Aku ora gelem. Pateni. Menawi boten kersa, oh, sing mati Haryo Mundung apa Linggapati. Sakarepmu kamu pengen digayat, aku yang mbok tonton semuanya kan
Dunia kali bareng jempol-jempol. Aku ora gelem. Andung maning katakan. Pandal maning iblis. Yang mas turun hari pundong. Ora kena tak bujuri sarono kuat. Pulau boten mikir swarga lan mikir neraka. Mumpung isih ning donya ajeng tutup. Ayo kabur. Kersa mati kula boten. Kersa ora kula boten. Hati-hati, ojo gampang kepilut hidup omongannya Bupati Ligopati. Ligopati, kowe kudu mungsuh kowe. Kowe mungsuh wong itu. Kowe sakit tak mungsuh. Iki anakku. Karena suka sing bakal ngadepi kowe. Putra panjenengan menika wadon. Iya. Menika putri. Menika wanita kula sifat lanang. Wis ben, kowe tak kadang wong wedok sing bener minim-minim, sing nganggo jarit, sing dulungan nindok-nindok. Panjenengan lho, anak sampeyan mati ing tangan kula. Inggih, Prabu. Putrane Arya Mundur. Sopo aran? Retno Sekar. Nek panjenengan badhe miloro tiyang sepuh kula ingkang badhe milani. Kowe milani wong tuamu. Aku wis ngagar pusaka Kanjeng Kyai Tundung Tuyul. Sampeyan mereka didewani nanging kula bisa olah kridane gegaman, olah kanuragan. Ya nek kowe wanita prajurit. Yen tak sundung nganggo pusaka. Terus. Tau bengake uwer. Tau ndurke peluk. Panjenengan sampun ngrembake dhateng wanita. Kula ugi gadah kanuragan olah